Ayo tuh hastu. Ayo. Sasarangan kalian. Iya. Kanang gandul. Ayo le. Sesok umbah-umbah. Woi. Monggo dulur-dulur kabupaten Minang untuk satu minggu bakar di ada di Pak Irwan Waskare Mas Farid matur nuwun rawuhipun. Woi yo ayo tuh krimbing budale prajurit muda terus agem prang lumaju nuju palagan swara cambukan nitir kaya ing antare kesobecut samentimen ambarat rotoban Allah krimping budaling prajurit kuda wasan perang lumaju nuju palagan suara cambukan ayo lo tuh kaya ing antare keso budale prajurit kuda terus agem prang lumaju nuju palagan swara cambukan nitir kaya ing antare kesobecut samentimen ambarat rotoban Allah
Yo, oh. Ae. Oh. Ayo. Yo. Yo, yeah, yo, so, saiki wis mukti kowe anyelaki ora mathuk becikmu yen kepethuk kare manis rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe ye piye karepe kok aneh mung gawe goreng esamu nuju saiki wis mukti kowe anyelaki ora mathuk becikmu yen kepethuk kari manis rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe yo yo ayo
Bang, ayo Cah. Oh. Oh. Oh ah. Ah oh ah. Oh oh ya. Ah. Ah ah. Ah oh. Yo so lo yo ayo go ayo yo Ayo so ayo putar ya. budaya. Bukan kantor Mas Dedi. Oke. Yuk. Lo. Yo. Ngetan. Kulon. Ayo tuh. Ayo. Awas. Ya dek ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runti ing atimu. Yen ora tak pikir aduh dik aja kuwatir manuk gagak kok aku merah pancen sengaja pancen dijerah aduh mas sakit hatiku ono kadal mangani roti ndang tak budal aja digondeli aduh dik aja digondeli bekacang kembang kedele glopak glape dadi gawe
yen pancen dikarepake hayo iku laku terno mulih wae Yo. Oh. yo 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 ye yo ye yo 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 Gaya. ye yo ye yo ye yo Ya. Budot. La Kowe kok kowe. So. Oh, oh, oh. Yo. Ya. Tapi kau bakal. Oh, oh. Ya, lo. Oh. Yo. Oh. Ya. Oh. Yo. Yeah. Yo. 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 Yeah. Yo. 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 Ayo gara muter. Satu. Satu. Barongan foto beling. Rene ya tak tempiling. Ayo lo Maudi. Masuk terus. Dalam sayang. Wayahmu. Yo, serkol sampai. Maudi bandinin Masya Allah. Ayo, mundur. Ayo tuh. Ayo. Ayo Rod. Giliran aku Rod. Lo. Iya. Oke nih udah. Ye. Ye. Iya. Lo. Ayo gara. Ayo lo. Dek ketu. Sing kencang dek ketu. Cilikan rusak. Yo. Ayo tuh pasti udah disiap nih. Saya. Panggang penting. Ayo. Lok. Ayo gar. Ayo. Ojo.
Aja boyo enggar. Dasku petuten jar. Lo ayo. Bok. Oh, Mas Yono ini Mas Yono. Hop. Lo. Break dhisik, Mas. Oh. Iya. Sabar sawetara. Niki awake dhewe kan wong muslim. Luku batok elo sirama menyang kutha oleh payung kutha pacentit lolombah wong mati ora obah yen obah ngateni bocah yen urip golek duit ayo Matur sembah nuwun dhumateng para sesepuh darasan Boris Kesepuh. Wonten panjenengan Mbah Bayan lan ugi kanca-kanca Mas Farid wonten sonten mriku birawuh matur gunging panuwun. Ayo cipta budaya. Ahe. Ho ae. Ae. Lo. Le. He. Sompret kempol kungkung kota selendra karipun imbah bonang loro tor selendra salompet bela jaran ke panggung lan merake miber macan mangat megap bocah gantong kalian kiprah kusno kagungan reak penyoso dadi usoto ayo ger Wah, ora krasa bantu. Ayo. Apa? Wis apa kene? No. Iya,
Oh. Ayo, yo. Teko. Ayo. Ye. Yo. Oh iya. Yeah. Lo. Aku ingkang terno bali maneh. Ayo. Oh. Rasa dhuwur. Yo. Yeah. Ya ayo. Ayo ger. Ayo. Ayo. Matur nuwun Mas Budi. Oh. Nah aku tambahno Mas Son. Sing iki lho Mas, sing iki lho. Sing iki kontrane namanya Mas Son. Sing iki. Sing kuning. Kabel kuning. Ayo. Gak kontra. Yo. Ayo Der. Cipta budaya wantine nyuwun paling. Ho. Kono lho.